Saking Sorga Agung keluarga besar Jaranan Krido Taruna badhe ngaturaken pasugatan kanggo sepindhang punika pasugatan Padhalipun barisaning para kadang putra kang sami gambaraken prajurit kuda saking Bot Tarangin minangka bedosanipun Sang Prabu Raja Klana Sewandon kang cacahipun 6 kembaripun Lauke pripun mula kita sarga ngaturaken sugeng pinarak sugeng ngamirsani ngatos titi purnanipun Pak Gelar Ridho Taruna ngaturaken nuwun Sasana busana pangriyasan cawjang sambil mapan wontenipun papan pagelaran agung nak menika tadraning dening para kadang putra ang sampeyan pitrangga merasuk busana pratritan kang katingal kating kumebyara busana Cinandra saking mandrawa Jemblorot cadraning yen kinembra katyong kacah kelangan kadhe tos Wasilatela Resang bawa kang sampeyan nimbali dening beradang putra kang sambil lumampah wontenipun Sangger Busananira ingkang ageng busana gumebyar candraning dening beradang putra kang sambil lumampah haleluya Adya Sela Brakidi latela Utaping para wadya boleh ngagem busana gumebyar yen cemplorot kadhiu lintang panjerino Ridha Taruna Sikratik dening para kadang putra Utaping barisaning para prajurit kuda saking Tarangin minangka utusanipun Sang Prabu Raja Klana Sewandon kang sambil membecak jroning wana alas lir baya wana kang aran alas lir gedhe baya kang aran pengewuh alas kang cemedhol akeh bebaya pengewuh kang gedhe goro kang gedhe buka iya tos ay buka
Sikro balap ini cakra ing prakandang putra kang sampai menyat saking sasana busana pangraya samjami kalau babak wontenipun papan pagelaran agung kang samyaniti truk bemerasut busana kang prajurit Tatra ingin kinobro katyang selo blagiki selo kangaran kaujat watu blagini kangaran kaujat sumut kalian katingal merampok cadrane yuk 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 oh oh tos oh ah oh Rido Taruna Mijiling nguntaping Marawatya Bala para putra kang sami lumampah saya menguntaping barisaning Marawatya putra ingkang Katon haleluya haleluya os ya as ol la bala Marawatya Bala ingkang sami tumuju wontenipun Raja Diri ingkang sami lumampah pacak dari saning dening Marawatya putra sampun saged ganti saya going diri untaping Marawatya Bala kangge baraken para kudang ipang sakembaran pramila dados pundi babaripun kawula nyuwun pangestu nuwun-nuwun Lir Kartika Panjaresa Sumilak Padana Kinggis Tunge Sadiku Sumo Awayu Walaya ing nagari Oleng wasana
para tamtu waraga krida taruna lumaksana magita-gita ing baris piyak siap siaga Dadi nasibku
yen sliramu ninggalake aku kowe kena teko aku nanging ojo teko karo anakmu Rido Arno Eka Eka Oh oh Eka Ah oh Eka Oh ah Eka Ah oh ah Ah oh Eka Oh oh Eka Eka barisaning para putri kang sambil mampas saya menang taping para jombol satu-satang pelupaman kang sambil nitih kurang baik kang sapi mijil saking Kadipaten Praja Bantaran kene kang tumuju wontenipun Kadipaten Praja Adi kang sambil mampas saya menang taping para dang putra satu-satang pelupa mereka dados panjang kepeng batam boyo sang prameswari Dewi Sangga Langit ada suti babaripun kawula nyuwun idhi pangestu Krida Taruna
Rito Tarun sampun saya menang taping para wadyabala ingkang sami lumampah wontenipun papan pagelaran niki alun-alun olah kanugrahan Jaya Kawijayan. Taping para wadyabala ingkang sami lumampah saya menengah taping para wadyabala saking Kadipaten Dadaragen. Niki 174 ingkang dados panjang keping Patembaya Sang Prameswari Dewi Sangga Langit. Niki ingkang ngantos Desaratun nggih menika Prabu Klana Sewandana. Ingkang sami lumampah saya manganah maloleh manganan manoleh mangiri untaping para wadyabala. Kang kadya galuyah. Galuyah. Galuyah kados gajah kelasrati. Taping parisaning prajurit Bunda saking tatak antaraking Bunda Ponorogo. Angkat tinggal saya menengah lampari kang katingal kaliya katyang selo blekini. Selo kangaran kaujot batu blekini kangaran kaujot sobat kalian katingal meramuk cabrane. Waktiyo bala sang Prabu Raja Klana Sewandana. Was angkat tinggal bagus rupaning cerdas terampil terginas. Segera jemangkahan jejekan tol lampai ke sang unduk. Angkat tinggal jebakan untuk tejelgar. Wow. Rito Taruno.
Sikro ning ening para kadang putra kang katingal kaliyan gambaraken barisan ning para prajurit kuda saking Matarangin. Minangka dherekaken dawuhipun Sang Prabu Raja Klana Sewandemena damel ngiringi dening temanten. Sang Prabu Raja Klana Sewandemena pikantuk basa maning ayu jejuluk Sang Dewi saka langit. Allah. Sang bokong kang sami asta pecut minangka piantali meresang babateges ateges resang babasang hendak cit setan prepreman ning teat gendruwo ilu-ilu panas mati kang ana mengagawe rekam ing suasana angin meresang bokong. Oke, akhiripun para kadang putra tumpang libur tasatyo pinanggi rahayu kalis lireng sambi kolo krido taruno Rida Taruna. Hei, ha, oh. Ayo segera mengira bocah bagus.
kersaning pri yangga nora nganggo pepareng lamun angle lomo inggerang balilu unggar guru aga lamaga nanging jaman ingkang bos waspadane semu sinamune samudana sasadaning matu
sarwa mikir ati tarbi so jenjang kaya ora bisa ngocati saben manci tansah anggo doati nanging aku wedi bloko wakasane tamaan loro tresno nadyan adon yen katulung nanging kaget sajroning batinku nggonku nandang tresno iki wis kinodrat saderma nglampahi ulo sama sapa ngandung nadyan datan omah atiku wis apelo saipo bunga rasaku lamun bisa jaga katan sliramu Ridho Taruna Esmoyo Proposito Sekto Iklan Jawa Timur Yuk, kita digoyang kembali bersama al-artisnya dari Krida Taruna juga kerja bareng dengan Esmoyo Pro Audio Sing Dwi Klegeresa Jawa Timur Matur thank you. Yang pastinya akan menghibur Anda panjenengan-panjenengan semuanya dari kawasan Dalrejo, Gembongan, Ponggok, Kabupaten Blitar tercinta. Pastinya juga ada al-artisnya Krida Taruna, monggo diselenger mas. Cek kok. Cek one lo 1 2 aja. Oke, terima kasih luar biasa. Wah, audionya namanya apa ini? Cek one lo. Juga bareng.
Krida Taruna musiknya Indonesia luar biasa, terima kasih, selamat malam buat warga Gembongan G. Bapak Ibu belum ngantuk ini Bapak Ibu. Bapak Ibu belum ngantuk. Terus suara aku malah hilang. Oke deh, kali ini satu lagu sambil menunggu artis-artis yang lainnya yang belum hadir ya. Dihadirkan di sini bareng Krida Taruna. Krida Taruna musik semangga. Juga terima kasih buat semuanya para youtubernya Indonesia ya. Asik. Krida Taruna terima kasih. Goyang bos. Apabila engkau berjumpa dengan seorang jarang yang banyak memberi harapan dengan sepenuh jiwa, jangan biarkan aku menunggu, jangan sampai kau cepat berlalu, jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang, jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Goyang lagi Krida Taruna music. Asal enak as. Yo. Sikatnya. Sesal dan kesal engkau jadinya bila dirimu dirayu orang, kemana aku akan mencari bila dirimu melangkah pergi. Yo, jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang, jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Apabila engkau berjumpa dengan seorang jarang yang banyak memberi harapan dengan sepenuh jiwa, terima kasih kakak. Jangan biarkan aku menunggu, jangan sampai kau cepat berlalu, ya jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang, jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Say, ayo mas. Terima kasih bosku. Asik. Pasukan Horek ini terima kasih, Horek Gang Official. Asik, terima kasih bos. Yo. Sesal dan kesal engkau jadinya bila dirimu dirayu orang, kemana
Ayo kakak cantik, sehat selalu berkah barokah bosku. Goyang yo, he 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 he. Mungkin ada yang mau goyang lagi boleh loh ya. Yang sebelah sini mungkin, yang sebelah sini gak ada yang mau goyang. Sesal dan kesal engkau jadinya bila dirimu dirayu orang. Kemana aku akan mencari bila dirimu melangkah pergi. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. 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 Jajak. Wah, oh enak man Mas teleponnya celengan. Oke, terima kasih. Gimana ini Bu MC? Mbak Nadia langsung. Oke, semoga kakakku yang cantik dan juga bahenol. Gimana tak kira aku lihat tahu ulat kadung beyandang aku kak. Jan beyandang pala aku kak. Oke, semoga ada Nadia Sinar. Ayo. Ayo, ayo kita dulu. Wow, luar biasa, selamat malam kakak. Ya Allah sangke abote kayak ngono ki lho ya. Melorot. Kita aku tak tambah yo kak, sakukumu tak lebone ben koyo tane sampean ya to. Padha to ling ngene. Angelika Kabila Damayanti. Apa iki bene? Sapa iki sih? Wah, legend. Ini dalam rangka apa cantik? Ini kalau nggak salah ini karena saya juga baru saja hadir. Insya Allah ini kayaknya dalam Sunatan. rangka acara kitanan. Kitanan. Kitanan kuwi apa tak tegese? Kitanan. Kitanan kuwi diketok dadi sing anyar. Ngono to Mas? Wong aku ki jura roh, aku sik perawan lho Kak. Sama enggak roh kitan? Sama juga sik perawan to Kak. Loh, lek aku roh kitan. Kintan apa Kak? Hah? Sing dipangan ngono. Diketok. Oh, sing diketok. Iya bener. Jelas neneh ora? Ketok Ah, apane? diketok apane? Manuke. Manuke. Iki ilmu tuwek lho tak biacok dasmu. Terus aku kitan keloro pres kabeh. Wah ngono. Berarti jaluke kitane kudu ping loro sing nakal-nakal iki lho ya. Ya toh. Oke ya Kak ya. Nggih. Lagunya apa Kakak semoga? Wis to aku pokoke manut, aku lek ora linggo ya ora linggo, aku karepe menek wit. Aku tak menek wit iki ae Kak. Bagianku tak sing penak ae menek wit. Ya toh? Iya Kak. Mas aku sapa sing makan linggo Mas? Oh aku dikon linggo. Nyapa? Alah alah. Arep nyoteng susuku. Lah iki lho. Ndang Kak. Iki lho, iki lho. Nyoh, iki lho. Iki demenane susuku ah. Weh. Sampe kok yo apal. Ketoke sing demen susumu neh sing ndi Kak? Ketoke Kak, jajal Kak. Wong Alah. sak ngene iki. Kabeh. Kabeh. Yuk monggo Mas bareng Grida Taruna, musiknya Indonesia. Kak Nadia. Cintaimu
siapa namanya? Mbak Sudar. Sudar. Kak Mbak Susan Susan. sih. Ayo Kak Nang, iki lo, iki lo, iki lo, iki lo. Setelah ku temukan dia, mau terima aku apa adanya. Dia yang mengobati luka. Maafkan sayang, ku duakan cinta. Aku hianati karena salahmu sendiri. Tak pernah menghargai cinta yang aku beri. Jangan kau sesali, kini aku berbalik hati. Hidup bersamamu tak sanggup lagi ku jalani. Nadia Sinarayu. Jos. Asal. Oh, ya Allah. Terus ini Mbak Susan. Terima kasih ya Pak Ini. Kok yo tekan kene to iki mau masa Allah. Marani aku iki bisa. Yo, pokoknya Mbak Bisa Susan. ngapus. Iki piye lek ora ono Kak? Wah. Iya, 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 iya. Duan mau nih. Ayo Kak. Kini setelah ku temukan dia, mau terima aku apa adanya. Dia yang mengobati luka. Maafkan sayang, ku duakan cinta. Sikat Kak. Aku hianati karena salahmu sendiri. Tak pernah menghargai cinta yang aku beri. Jangan kau sekali, kini aku berbalik hati. Hidup bersamamu. Ayo Kak Mi, Kak. Ayo Kak. Asik. Aku rawani, aku tak lebokne dhewe. Kak. Aku hianati karena salahmu sendiri. Tak pernah menghargai cinta yang aku beri. Jangan kau sesali, aku berbalik hati. Hidup bersamamu tak sanggup lagi ku jalani. Oh, hidup bersamamu tak sanggup lagi aku jalani. Bakok, Masya Allah. Iku melu-melu ayo. Aku ra wani kaya Mbak Nadia gak wani aku. Ampun aku, ampun. Bah.
Apa ki? Aku kok yo tak ngemplok kalene Kak. Wah, Masya Allah kayak ngono ki lho. Yo. Oke Mas, ki gak kebenet to album. Delok videoku ya jane. Kak Nadia, aku sudah gobios. Iki kita boleh turun apa tidak toh Kak? Lanjut ya Kak. Gimana? Tutup ya? Oke. Kak Nat. Iki Kak, kasih sing maju. Oke. Kak Nadia. Setelah berfoto-foto kita kembali ke tempat habitat ya. Oke, terima kasih semoga kembali. Bung MC. Rido Taruno rasane kaya wis ora kuat koyo angane urip bebrayan saben dina ra ono katentraman dina wengi uring ati loro atau tak rasa nanging kowe tansaya gawe ku gelo ra ono katentraman ora kasih sayang janjimu dhisik wis cukup semene wae nggonku urip karo kowe mikir apa talak nganti mbok ucapno nganti kapan aku ora bakal ngapulno aku isih sayang kowe
kaya ngene tetep wae tur uga ora ana perubane yen among tembung jere percaya yen kabeh mau durung ana buktine sing sabar aja nasu yen nasu onda ilang ayumu sing jember pikir lan atimu aja gampang panas mergo cemburu nganti saiki aku ora bakal lali nganti sok kapan anggonmu enggal bali kira-kira wis 4 taun lawase anggonmu lunga melu dadi TKI nganti saiki aku tansah ngugemi ati ing tembe aku setya ngenteni tak antu-wantu nganti tekan seprene kok panggah wae durung ana kabare ora tak nyono aku nampa nawala gawe sesenging dodo layang saka Taiwan ngemot critamu ing barat kowe durung bisa bali majikanmu gondeli nganti saiki aku tansah ngenteni nganti sok kapan anggonmu enggal bali kira-kira wis 4 taun lawase anggonmu lunga melu dadi TKI nganti saiki aku tansah ngugemi nganti ing tembe aku setya janji tak antu-antu nganti tekan seprene kok anggar wae durung ana kabare
gawe sesake dodo layang saka Taiwan krungu critamu ing paran kowe durung bisa bali majikanmu gondeli ngati saiki aku tansah mugemi ngati sok kapan anggonmu enggal bali kira-kira wis 4 taun lawase anggonmu lunga melu dadi TKI ora tak nyono-nyono aku nampa nawala gawe sesake dodo layang saka Taiwan nemu critamu ing barat kowe durung bisa bali majikanmu godeli ngati saiki aku tansah ngeteni ngati sok kapan anggonmu enggal bali kira-kira wis setahun lawase anggonmu lunga melu dadi TKI Rida Taruna Ya. Ayo ger bocah bagus manuk tamarang boyo ger ayo tak terke bali ning papan tunung yo ger sing manut marang boyo ger ayo tak terke bali ning papan tunung yo ger Allah sekarang bawon langgeng son muji marang pangeran son muji marang pangeran mok
sama. Dipun aturaken dening para kadang Sirna Budi kakung dalah putri dang dahat satu kinurmatan.